الله أكبر من الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش الله أكبر من الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. Isyrakum utawi berita gembira sirokabe itu begini sirokabe ayam yang kami dikini aku jannah dan pura-pura suwargo mana itu khulut itu kita ingat mabuwa siroha yang jannah ajri mintah tihal anhar khalidina fiyah dari kahwal fawusil azim dadas ukuran ya ukuran orang itu baik ini depannya ada nur, sisi kanannya ada nur, itu saja masih dengentikan Rabbana atmim lana nurona, semoga nur-nur itu lebih sempurna lagi. Bapak balik matur karena tadi ukuran yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pun untuk mengakui jenengan umat ini itu sejauh mana tingkat wujudnya nabuh nur. Makanya Nabi nanti ditangkel di seorang sahabat, ya Rasulullah jenengan kok nitaini itu umatnya jenengan kalian liani. Nabi tanggalkan nanti unta ada tanda di kepalanya putih dan unta ambil orang lain semuanya hitam tanpa ada tanda putih. Apakah Anda tahu unta Anda? Jadi sahabat enggak mesti tahu ya Rasulullah. Dengan tanda itu kita masih tahu. Jawa Nabi, nak umatku tenang lah ini aku padang. Aku berkorona kan. Nak umatku tenang lah ini. Anak padang itu tenanan, kok ada bisa diakses. Enak gelap-gelap. Masalah. Ayo cipun inna ummati yud'ana yawmal kiamati huron hajjalin min asaril wudhu. Umatku itu sumben raine tangane kabeh sikile iku hajjalin do metu napa mure. Dan itu identitas nak kowe mate Kanjeng. Dari sampean ra iso mbok KTP metu sik umat Rasulullah ra iso. Entar kok gembira sing biasa mbok gawe. Kalau kita termasuk jamaah itu kan Nabi itu gembira. Betul, dia sweeping nggak apa-apa. Dan anak rai kan nggak kena di sweeping. Kalau kalau nggak gitu, nggak gembira kan jadi cekurin yang pas stasiun. Cara nampak pas kocak ya kan. Wah, ini udah banter tahu kaji bulat. Nggak tahu kaji bulat, ya tahu kaji tenang ya. Lengkap. Ini lagi ngecek ya, lagi. Eling tahu apa? Kecik apa? Kecik. Saya ini mubalek. Saya mubalek, kok dicekal sama Rawa? Mubalek. Kenemanan lah ini, Mas. Ya, ada. Padahal mubalek. Ya, gue bacakan sekian ayat ini. Bencana ngerti gunanya apal Quran. Ngurah apal itu berarti gue raro gunanya apal. Mulanya orang. Saya ini gue nikal duit ngurah apa? Gunanya duit. Lah nek aku apal berarti ora gunane. Apa? Nek sing ora apal berarti ora roh. Wah ya nyoro nek ngono. Roko tenan. Mung ora roh gunane apal. Jadi sebenarnya malaikat itu ora terus pinter-pinter banget ya ora. Tetep nganggo tanda. Terus protap kok. Protap. Nah, malaikat itu ora pinter-pinter banget. Ya nganggo tanda. Jadi didhawuhi kan yen ati nggih, kok amber mure iku ning ngarep mbek ning kanan iku mate Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak gak dinur banget kafir. Nak setengah nur setengah ora. Ya rada Arab ya, pager. Nah, sehingga beberapa itu diulang berkali-kali. Ono istilah yaumat tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Terus malaikat juga ngerti misalnya yu'raful mujrimuna bisimahu. Jadi hasil gambare kok boyon. Wah palu, wah bos, wah rasa terus wah palu toh ya bos. Loh, macam-macam lah. Ono tanda nih. Ono saya ngendikan memang nyuwun sewu rainis di malaikat dulu itu rainis rai ketek rai macam-macam lah. Wajah alam bumi siro data, wala kona siro abad atau. Jadi sebenarnya malaikat ngerti itu ya karena kebijakan Allah sehingga kayak tanda. Mana malaikat sekalian orang sih rano tanda ni, gue bingung. Mereka orang rano tanda ni, ada malaikat lah. Mereka ini jalan ini so. Nah termasuk sing kelip kelip, lah gue semari kegaruk. Ibu perkara ni. Saja ni secara hakikat dia tu mukmin, nyata nono muris. Tapi masalahnya malaikatnya roh itu berdasar tanda. Tanda ni orang. Jelas. Kelip kelip. Mulanya jogeman urusan dek malaikat. Ada langsung urusan dek Allah Subhanahu. Jadi kayak mantur ya Allah masuk kelip kelipmu layak faaleka. Awarai ya.
masih otolim tolim itu layak fa sing samar rak malaikat nak jenengan rak boten warai warai saya itu warai yo sing jalan-jalan apa itu bapa ya Allah inna nuri qalil tapi tetap layak fa alaih kalau sekelintir jadi ijazah ya lakon ya tapi malaikat bareng Bu Arah di Rabam tersinggung terus malaikat bapa inna ibadaka ya Allah sombong gak ngeregani petugas tetap segar. Ya soalnya pinter-pinteran ngurusi ini. Jadi malaikat itu buatan sepinter Allah, pasti gak sepinter Allah. Dia keliru-keliru, nah bab-bab ngoten itu. Mereka ada unsur harus dimengertikan. Buatan malaikat Jibril, buatan malaikat Israel, malaikat umum itu gak ada. Makanya kan masyhur itu beberapa malaikat itu buatan dilibatkan Allah ning hal-hal tertentu. Mergo dine nggih ana hal-hal sing malaikat umum kan ya cita awamul malaikat. Jadi ana dewe ulama-ulama tafsir kenapa ada kulna ya naru kuni berdan. Mergo ketika Nabi Ibrahim diobong malaikat penyelamatan itu rapat. Padahal geni panas ini. Misalnya malaikat udan kudu nilpun malaikat angin. Malaikat angin kudu ketipik sing Nabi Ibrahim diobong. Kena ngenteni rapat Nabi Ibrahim wis mati. Kabeh. Mane pengenan terus ngendikan kulna ya nek dalam fasir kulna iku orang sing kuwi kesuwen aku langsung ngakon Allah nek kuwi dan kene iki saiki aja panas selesai. Malaikat rapat Ibrahim wis dikubur. Malaikat itu kan bisa apa kalau mendunia gak ketitik itu kan kudu matur malaikat angin. Malaikat angin iso apa nek posisi lagi ning kutub sing jauh. Wah, sing lagi ning kene iki kan manjang. Mekanismenya. Nah, ono rapat ono. Wes iku terakhir kabeh njuk persetujuan malaikat ketua. Repot. Lah iku pentingnya wong alim, iku pentingnya wong. Jadi kualitas kata tunayanaru niku ngerti karena itu tidak melewati malaikat. Langsung pengiran, mergo fi asra'i waktu. Lu nak pengiran saged. Waktu tercepat. Iku pentingnya ngaji. Kan arang ngaji ra iso. Itu mana itu ilmu yang saya alimu sembilangnya terakhir so narano tuh lah. Pengkuat jalan ngakir ngalim, mereka mereka mojo. Mereka memang itu di luar nalar. Lama sih mojo lah, gue ngerti ini mereka nafakat ilahi ada ini wali. Wali ilmu maksud itu orang wali duit gue. Gue wali waton, wali duit wali. Ya ini yang merusak biar gue narano duit gue beri. Lalu ini gue mentalannya mirip hijazana ke biar lo. Kok khas biar fungsi kok. Iku malaikat salaket mulikan betul. Wa inna ma hasbutun dirhamun au dinarun. Lantaran enak kuwi contohmu bi hasbika dirhamun. Angen kerene sak dirham wis gelem. Wong mila presiden sampe gubernur sampe apa cukup bi hasbika dirhamun. Allah ya. Eling-eling ya. Nah, kados ngaji wae ini. Bab itu yang sing alim Quran ngerti fattakun ya ulil albab jauh di atas fattakun nar no mergo neraka iku piye-piye makhluk kowe wedi mun neraka anu kula bola-balik matur jeng ben tiang-tiang saleh digojlok kowe pangeran kenapa aja kok ibadah tenanan kok ben bu swarga cita tak kok kenapa ibadah tenanan kula wedi mlebu neraka terus nek aku ra ge swarga neraka terus aku ra pangeran terus nak aku rada warga rokok terus rabuk sembah buk barno. Jor jor ya malah. Makanya orang kata fattakuni ya ulil albab. Kena pancen ulil albab dewa aras tenan ya wedi wedi Allah. Bahkan Allah lawalam ya khluk jannatan wala naran tetep buk sembah. Paham gitu. Di jogeman apa-apa ditaklek sampai fasilis. Ana wong alim alama, sebut tamoni merengut koyo alim. Gobloklah anak muni monggo-monggo jare alim. Wong alim muni monggo. Kemana anak kowe mulat semua turun rawuh wa terus koyo kiai api anu. Tekem ngono mare iki, tekem ngono mare. Koyo ya dengan waris ya. Lah kowe nek ngerti ngono terus ngerti kualitas ayat fattakuni ya ulil albab. Makanya riba itu termasuk dosa sing gedhe. Mereka yang bab-bab muniku awal yang ngendikan wa yuhadzirukumullahu nafsa
Allahu na ijek dosa biasa. Iku muni wayu hadirikum wa annar. Apa? Kowe tak wedekno. Tapi ning gone bab-bab dosa gedhe Allah ngendikan wayu hadirikum wa nafsa. Kowe ngadepi aku. Kowe ngadepi aku. Wong kok ditantang, kowe ngadepi. Jadi kawannya cara pondok, kowe nak melanggar to ngadepi keamanan sik ringan. Tapi nek kowe ngadepi aku berat. Itu gak iso dirasakno kecuali wong sing dawuh Imam Ghazali memang dia ngeluti ulumul Quran. Cekak penting ora istilah iku mutlak muqayyad terus ora penting. Makane wis ora ngono-ngono ana. Ulama jenis iki kok takok iku mutlak muqayyad nopo sebuti ora iso jawab. Nah kowe kan iso. Wah ambil itu mutlak muqayyad. Pas tu ayat ora iso nyong. Ayo lan ana ayat wa yuhad lirukumullahu nafsa. Iku dosa-dosa tertentu sing termasuk riba, termasuk ane beberapa dosa sing Allah gak berkenan. Mergo wong utang iku mergo buta. Utang sing bisa itu utang. Mula utang saya ini bulat-bulat. Bulat-bulat. Ayo jangan ojo jadi rentenir kan sakit. Mulane Allah duka fa'dzanu bi kharbim minallahi wa rasuli. Kowe nak nglanggar iki nantang aku jare. Nantang malaikat iki enteng. Paling banter kaya Mbak Israel dicekik bar mati. Beneran kan utang akeh mati. Tapi nak di istilah fa'dzanu bi kharbim minallah dianggap ngelawan kaya wa yuhadzirukumullahu. Nah kowe nek salim tenan iku terus ngerti oh fattaqullah top berarti fattaquni top. Nah fattaqun harus sak ngisor iku mergo wedi mlebu. Nah padha kulna ya naru kira-kira ngono kok sampai kulna no mergo dawuh mufasir-mufasir umpama iku Allah ngutus malaikat iku kesuwen iso bayang no mas kowe malaikat udan terus bisa apa tanpa angin malaikat angin bisa apa nak dene ora ning titik koordinat iku. Kali pas melaku-melaku yang Bali, malaikat kejadian ini Irak. Wah, Irak ribet, no? Ini ya semua baru waduh. Nah, pangeran gampang. Kal benar buruda. Nerokok sebagainya yang mestinya panas, yang mesti sulap. Kunaya naru. Lainnya sulapan, normalnya kudu cepat sulapan. Kok sulap, ya repot. Terus kuni berda, no? Lah, geni ku ya rada goblok, waduh. Nak bardan kok dene dadi es ku ya mati kanyepen. Lah pira dhewe bersuara gendhi nak gak diterangno detail iku ora paham. Lah nek wong ngendi kan bardau basa. Adem sing positif lho. Dadi gendhi gendhi nak ora terangno ngono ya ora paham. Adem sing positif. Lah mesti nek kita wae Allah ngono nak utang nyaur lho. Ora kok merangno utang oleh ya nyaur nak ngono tok. Kudu lengkap. Utang boleh yo. Kayak Rabi ku sunah rasul, kudu terusno. Rabi lan tanggung jawab iku sunah rasul. Lha menene men kan ana aturan Nabi kan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Niai yo ngono ha. Nyampe no ayat Allah ku wajib lan ikhlas iku sunah Nabi. Lha iku sunah Nabi. Entek golek dhuwit tok. Ngobune partai istaro bi ayati hakon yakin lu sih mesti bener raiso istighfar ya kudu nyaur utang adol agama itu raiso istighfar kudu disaw raiso utang astagfirullah nyaur yo halo tak terangno ya. Jadi mulane ngaji, kula nu nak ngaji jalalan, ora usah nungsuan ben wong roh. Malaikat ngaji yo ngaji. Engko sekali diambil-ambil ngono iku iso ae sowan-sowan sing iso salam templek, sing mlete, sing sok-sokan dulurut aku. Lah nek sing ngene iki ngaji sing ngaji no. Jadi wong iku kudu dudukno Allah segala-galane. Pokoke nek ya komit tabiul mursalin ittabi'u malaisa alaikum. Wes. Lah anak soal kau golek duit, yo golek duit mergo kanca, mergo apa lah wab tahu. Si golek-golek rezeki, tapi aku mergo ya selamat nopo. Mergo kemanusiaan ya somongi, ustaz ya manusia. Dadi mau ngaji kok ikhlas, tapi kan sak aku yo. Ikhlas mong panjen. Maksud sosial ya, utawa iya lah soe. Yo dadi sunah rasul ku rabi lan tanggung jawab. Tablek lan ikhlas. Yeah.
Itu lengkap, itu sunah rasul. Arab itu war-war-war-war. Wana sito pekat, akhirnya uang terlantar ngelaro gitu dari sunah rasul itu. Rabu ada nuwaca retoreten. Gua lewat apa tablet ngalor ngidul tablet nyampe na ayate pangeran ngalor ngidul kira kotak masjid mlebu apa tewarian kok janda marat mlebu aduh jariah mlebu dia kotak kotak jariah mlebu tuntek ya mbak panitia ya kena jenis ibu swarga tak gugat oh tak gugat, yakin tak gugat tapi orang dibuka itu seramu bu gitu misalnya soban atau disoteng pangeran pak itu yang menjadi disoteng, gombrak kalau nanti itu tekin terus panitia debat, ini piro, 2 juta, sih tak mulai 1 juta setengah tak mulai 1 juta masya Allah, ada hisapnya ya Allah ya Allah ya duit sing wis kadung ning kotak masjid wis kadung diniati kowe ngene wis kadung diniati wakaf iku sesuai niate wah malah saking fanatike madzhab Syafi'i aku syartul wakif bi manzilati nasi syare jadi wakif nak kamu ngomong go keramik kudu rai keramik ora oleh rai mubalik bi manzilati nasi syare posisine koyo tek syariat. Kali panitia masjid dia mengiri jada sepuluh duit 1 juta pak yai lumayan gak keran-keran masjid nombor tidak mal nopo mau gak wudhu boleh terus show buat ini masjid ini hukum kau sama terus hukum kalau kau lihat oleh itu Dik boleh budi dek gede, anane nang budi. Melek nang ngapalan Quran iki kersane barokah. Ada beberapa ayat sing ketok Mas konstruksine ya, yauma tabyadu wuju. Nah malaikat itu hanya berdasar tanda. Mulane engkok wong mujrimin yuk raful mujrimuna di sisi. Nah, paling efektif sing diakoni pangeran ngene wae. Nak wong saleh niku simahum fi wujuhihim min asari. Anu kula bolak-balik kampanye sujud. Wes paling efek. Imam Bukhari ndamel bab sujud iku judule fadilatus sujud. Niku terus diulang beberapa kali tentang ahadisus syafa'ah. Napa ahadisus syafa'ah? Niku Kanjeng Nabi nak ngendikan sujud itu diulang-ulang. Terus dawe Kanjeng Nabi wa taqulun nar min ibni adam illa athara sujud. Dibalene walam tak kulinar asar sujud di satu kod yang ngulau ngaji Bukhari ya tenanan rakyat kue di Nabi kula nguji sujud kabeh geni ku doyan raimu doyan awakmu kecuali asar sujud itu balanya walam tak kulinar asar sujud jadi Nabi ngendikan sampai dua kali di satu kod ya kabeh nerokoba iku doyan awakmu kecuali asar sujud itu balanya walam tak kulinar asar sujud. Ibu teng Bukhari teng Muslim. Terus Imam Nawawi yang terkenal Syarhun Nawawi. Muga-muga Imam Nawawi. Muga-muga asarus sujud iku ya anggo tapi itu. Tapi sing al ma'ruf ning lughat, iku pikiran asarus sujud mesti bathuk. Tapi dari Imam Nawawi masalahnya kan cara madhab Syafi'iyah sujud kudu ning 7 anggota. Muga-muga ngono, sing muga-muga akhire neraka ora doyan raimu, tanganmu, dengkulmu kan ya umur tu anas juta ala sahabat ta'adun kan al-jabha wal-yaden wal-rubbaden wal-kodamen tapi Imam Nawawi yang ngendikan yang ngeper maksudnya ngeper itu tapi terkenalnya panjang yang kerasa harus sujud itu orang identik sampai badok mereka ayat itu yang matab yaddu wujuh watas waddu kan yang wujuh misalnya munib dengkulai murah perahini orang kan yang wujuh mereka sujudnya sanyuk
dengkulnya wes tua. Lah akhirnya kan dengkulnya suwi. Akhirnya sing murah apa? Lah itu nak malaikat sentimen iku ora dianggep murah, aliran apa? Bisa ke aliran aja. Lha iki Islam apa dengkulnya murah? Maksudnya kan lucu. Lha iki aliran apa dengkulnya murah kok ora ini beteng. Kan lho. Ya aneh lho, maksud badu ewe ya kan flat ya tadi malaikat aku yakin lu tertarik lucu ya mas lucu tau ke Mansur misalnya raine gelap tapi badu ewe itu apa dungkul ewe itu lucu kan ya jadi si mahum fi wujuhim min iku rata-rata ulama iku ya nyontokno badu. Karena kalau bela-belai matur, masih ke madhab Syafi'i. Terus delok neng desa-desa itu mau sujud itu mau sing tenanan neng baduk. Akhirnya rontok merkongkong utawa tangan. Ya coba agak gak. Iya-iya mau diusujud sing mujma'alih itu jabah baduk. Soal gue kepengen sempurna, gue kiai kok ra sempurna. Baru itu gue kiai kok usir rakyai gue kiasno. Kiai sujud apa sih gila orang mancat. Ya sujudnya orang kiai. Ya sujudnya orang kiai. Itu bisa kok. Tugalnya hafid yang desa-desa. Macanya fatih orang itu macanan apa. Ya macanannya orang kabeh. Dan sampai kabeh macam itu ya. Buca kok orang podo kok di. Utak kemul. Paham ya? Ya kayak aku ini gila. Lurus kiai kok ngenteni mulut. Ya kiai kelas mulut. Tapi rejek. Wong pengerane padha sifate selalu rozak kok ana pendak mulut pendak rezeki. Lha cara aku kan janggal tapi ya cara Tuhan ya ora jeneng yen makome ngono. Kenyataane. Entek makome iku ngono. Nek cara kene sing wis hakikat iki janggal. Antar rozak fi kulli khal wa fi kulli syahr wa fi kulli yaumin. Limada ya Allah rozak tanah fi asyhurin ma'lumah. Ngono niku ora ono. Mau anggur mulut seneng recep seneng barang apa ya sing susah iki kere ya nanti tiga pertemuan kere ya iki surah surah terakhir ya sesuai sabar kere sabar kere sabar mulai ya alhamdulillah tapi cara uang mas sendek makom ilmu hakikat wah aku ya jangka antar rozak fikuli khalo fikuli zaman niku wonten Gusti abdun ibadika wasofa kabi annaka rozak tahu fi ayamin maklumat wa fi asyurin maklumat niku imanis budi cara aku takut jabe pengeran ya imane ngono hak iman iman kumat kumatan ya makamu akhirnya ya anak ibadun ni abdi sarang ya istina pentelu kowe. Besar. Mulut. Mulut. Ya pentelu rong jutaan 6 juta. Selalu mesti 6 juta ping sawulan. Ya wis sik, Mas. Wis urip, Mas. Wis payu ayo, ayo. Wis payu, Cara. Cukup. Ya dadi eling-eling ya. Dadi wong iku ora oleh anut hakikat nemen. Tetep ana makruf no. Mergo al makruf iku anggere wong muni sujud itu mesti watul jabah. Tapi ki aja nirokno ngono. Iki mau cerita. Mulane jari Imam Nawawi lan ngendikan aku berharap walam tak kulinar athara sujud itu kabeh al maut iku sabab. Mergo bayangane Imam Nawawi iku yaiku kabeh iku maut iku sujud. Tapi Imam Nawawi ngakoni, tapi biaya-biaya cara lu kok iku muni sujud iku batuk. Apa riwayat-riwayat huron mukhajjalin iku yo wajah bayangane Kanjeng Nabi lha inna ummati ana yaumul qiyamah huron wajalin iku yo kabeh iku ning wajah. Paham ya, dadi mulane ana hukum tapi ana ma'ruf adatan, ma'ruf adatan. Wis ngono. Ane terus kabeh alamate yuk raful mujrimuna fisi mahum fayukhadu bin nawasi wal akda. Tapi nawasi agama iku go pelecehan. Dadi mergo terus batuk ditekuk dicuancang sampe cikile. Ya, mulane terus bunder kok bal terus digludung.
Dan cara kiai kuno nak mlebu neraka jare digludung neraka. Mergo bentuke wis koyo bal dirut. Mergo yo kudu binawasi. Ijek mukam, mukam iku mukam iku lafdun sing mukam iku lafat sing ditekuk iku mukam. Dadi wis waca ana mimpin aidim setau mlebu neraka sak terus ayo. Terus fa akhsayna sebuti sing masalah. Iku sebuti inna ja'alna fi anakihim. Terus fa ya ilal asqan fa hum mukmahun. Mukmah iku sama nak ngaji nahwu. Lafat mukmah itu ditekuk-tekuk antaranya dua lafat atau dua kalimat itu sinapa mukam, nama? Jadi mengenai rasa mumpun rokor, jadi mendasem tewekok dicepet non yang boleh dua apa dengolem, terus nganti janggutem kena agam kena apa? Tumit kena itu terus ditekuk, ya wes soalnya geludeng, itu mukmahun, nama? Mumpun tak. Jadi apa kejat-kejat teraiso, posisi ikut cancang. Jadi tuan tangi ahlal napa? Nah, mulane ora ana wong alim kok kiai kuno nak daran pun roko diglundungno. Mergo posisine wis seperti itu. Dadi neraka wis menurun posisimu. Glundung. Lah neraka swarga iku munggah ana krengkelane. Amal pas-pasan dosa akeh. Ane dosa diistilahno ngeboti dadamu. Liyah milu auzarum. Mulane dosa dianggep ngebati gegermu. Mulane Kanjeng Nabi diistilahno senajan to iku khitab kepada umatnya, nak sing keceluk dosa iku allazi angqadha dzuhrana allazi kan wa wada'na angka wisra. Wisra ku apa allazi angqadha dzuhra. Dadi dosamu iku disebut dosa sing ngebot-ngeboti gegermu. Kok jajal bang wis menek nggo dosa sak gunung Uhud. Wong menek biasa wae ceplok meneh nggowo. Bawa duit kotak masjid wala. Oh receh bisa no? Kok ini ada-ada. Bayangin loh, ya serasa dicerok-cerok. Penting ngerti, no? Saya ngerti. Ya, jadi taro itu khitab nih gue nih wong-wong sing neng suar neng budi maksaru kelasnya spani. Jadi wes asik, no? Jenenge delok no, jenenge delok berarti ora kena audit no. Yauma tarul mu'minin. Yauma yaqulul munafiquna lil munafiqat lil ladzina amanu. Oleh ngucap umzuruna. Ningalana sirana ingsa e umzuru ilaina. Absiruna tegese delok sira kabeh nak ing kita. Fikiratin fathil hamzah wa kasrih dha. Angziruna napa? Sebagian kira boten umzuruna nate napa? Angziruna. Ngenteni sira kabeh nak ing kita. Jadi iki cerita sekaligus jadi mafhum wong ning donya kancanan wong kafir ya oleh, kancanan munafik ya oleh. Mergo ning donya iku nggon bareng-bareng napa nggon campur nggon bareng-bareng. Ben sing oleh pisahi wamta zilya ma ayyuhal mujrimin. Buktine tiang-tiang munafik jeng ben ketemu wali-wali. Iku nunjukno nek ning donya ya kanca akrab. Yang munafik jeng ben ketemu wali-wali sing kancane akrab. Bareng wali-wali ki lolos. Dulu aku kancamu kok kowe lolos aku ora. Iku nunjukno nek zaman ning donya ya oleh akrab, kanca jalalen, kanca sing sitok ngaji tenanan sitok kok mergo ana tumpangan iki piye? Sing sitok ngaji tenanan dienggo taat sitok nggo kulaan mergawe iki piye? Ya ora nyindir misale maksud e iku. Sing sitok ngaji tenanan bentuk nure Quran dilakoni, sing sitok nggo kulaan. Iki piye? Ya ora padha maksud e yo mesti ora waduh. Lah malaikate rada alida keng iki kulane ra bayar ngedole kok larang. Lah ya kulane ra bayar kok ngedole. Iki piye? Lho kula niku pancen setuju ambek teori ngoten. Sinten Raja Habasyah, Raja Ashamah, Raja Najasyi. Niku apik mbek sahabat, iya baru kaya teori. Ndek niku ahli dagang. Gusti kula jabat dadi raja niku mboten bayar. Jenengan kaya ilmu saiki aku dadi raja ngekek wong kok kon bayar. Kaya kula niku, kula niku kecelok alim diparingi pangeran. Wong alim mesti ade ora iso kabeh kersane pangeran. Yo wis tak obral kene iki, wah ikhlas. Kula wong waras ya, maksudnya waras itu ngerti aturan, itu jadi waras.
Yo wes wes. Daiki entuke kok pangeran. Kula kok kiai yo gratis ngedure kok. Logikane iku piye napa? Piye? Kok malah gremeng barang nak sithik iku? Piye? Masya Allah. Nah, sobat nak neng akhirat terus ketoro. Podo-podo ngaji jalalan si tok lolos, si tok ora. Terus muni ungguru nah. Sebagian kira apa? Angguru. Entah ini aku ikut konco ngaji. Si tok uber, panjang ngaji ini ikhlas terus wali terus. Barber. Si tok aja kok ngono. Kula ade ra bayar ya, kula ade ra bayar kok. Aduh. Ngajine iku ngajine inna rabbaka wasiul maghfir. Dadi ngajine iku Gusti ngoten-ngoten jenengan wasiul. Ayo ngajine iku. Nak tafis mongko jubuk kita nak khut keseng jubuk kita alqobasa ing sinar wal idoa tetese ing pepadang minurikum saking cahaya sira kabeh lagum ila lahum. Jadi tetep sumben niku ketara beda di sing ikhlas di sing boten napa ikhlas teng ikhlas akhire gadah nur sempurna terus dijaluki koncone ora ikhlas sing nunjukno zaman ing donya iku tiyang kancanan sinten mawon niku angsa nggih biasa mawon pancen omene kados teng Indonesia teng kemajemukan penting padha enake lah ning jemben tetep ketara kira lahum istihzaan bi kila den dawana lahum maring wong akeh istihzaan karena ngenyek bi mung wong akeh irjiu ora balya sira kabeh ora aku ing buri sira kabeh wal nami sumangka golek sira kabeh nuron ing nur. Maksudnya ya, kaya golek norm dhewe ngajine ya bareng. Sak majelis. Kok sitontok sitok ora ya kok golek-golek dhewe. Baru jauh mongko bali sapa ngake. Faduri babena. Mongko den gawe bena wa bena. Mene napa bisuren kelawan batas. Ila den dawana apa ngene huwa te suri surul arafu batas araf barat batas sing sumben keceluk jenenge napa araf. Arafu nama gunung atau nama batas. Lahu bab kang tetep kedue sur babun te pintu sing batinu kang te jero ne bab fihi ar-rahmah iku ana rahmah min jiatil mukminin wa dhairu te dhairi bab min jiatil munafikin min kibali sanging sisi ne bab ala dhabu te siksa. Jadi kalau bila balik matur aku enak kelip-kelip malaikat rapati roh terus digaruk mergo ora ketara akhirnya temang sang ning roh. Kau kalau mau kedimaulan ni kalau ni usah malaikat awamul malaikat buat tersinggung borak ura penting macam malaikat tetap orang sepinter pangeran gua semesti malaikat orang sepinter. Jadi kelip-kelip dia ni kan protap pokoknya angger sing ono nure sempurna gua dah kok kanan sing ono nure dah kok kiri masalahnya ono sing kelip lah gua kegaru. Wes melane sing jelas melane nur kudu robbama atmim lana nurona ben gak ngel-ngelo. Dari malaikat itu berdasar santi Mas Protap. Misalnya ten, tawari hai gue pidato ya kena, botol ya kena. Uang gue nak soleh kan diceluk malaikat lah, rasa bener diceluk pangeran keduren ya. Zaid Rene, coba tangan kanan, yo dilo yes. Lah nak uang gue lek, us penampilannya sekitar rumah. Iki kita pem catatan awalnya ditompo tangan kiwo. Iku cek lumayan mas, tompo tangan kiwo iku cek lumayan. Sing elek-elek, misalnya malaikat itu madhep ngidul gitu, balene malaikat itu madhep ngidul, menghadap selatan. Lho dekne nampane mungkur sik, penerima kitab itu juga madhep ngidul. Berarti menjadikan sing ngekeki kitab di waro adzhari napa? Dadi nampane ngene. Ningkur. Dadi wis nganggo tangan kiwa. Bisi malih ijek carane madhep waro anapa? Adzhari. Jadi gamane malaikat e madhep ngidul, dene madhep ngidul, nampane membelah tangi. Wah malaikat banget roh iki jelas berdua ini napa? Lah yo wis bisi malih cek waroa. Lah ben aku nampa bismillahirrahmanirrahim, sholli ala sayyidina Muhammad capek napa? Capek. Pemenan nak nganti diumumno ha ning malaikat Soibul Fadilah Ki Haji baru mau nerima malaikat diceluk Soibul Fadilah. Wah ya. Tom
Nah neng mahsar iki diundang Sohibul Fadilah Kiai Haji Toha dimohon ke depan. Aman nak pancen MC-mu nganti wani ning akhirat. Nyebut kuwi Sohibul Fadilah. Wah, aman tenan. Aku tak jamin ora dibarno. Jadi baru utuh lho. Urutan lho, sampean dikisap iku utuh. Gak iso nganggo atribut pas pidato ora iso. Sembayangno. Ora lho. Selane kula suwun wis ping pira kadare kudu tau ikhlas. Monang. Kados critane Imam Abdul Qasim Al-Junaidi Abu Yazid Al-Bustami, wong kudu duwe ibadah sing napa? Ikhlas. Mulane dawuhe ulama-ulama mursyid riyen era original iki. Oh khatmid dal isyarat. Kabeh sing tau tak ulang none muridin iku ilang kabeh. Semua ibadahku sing di depan umum ilang kabeh. Dan yang manfaat pada saya illa ruka'atun. Sebagian riwayat mang ruka'atun, sebagian ya raka'atun illa ruka'atun raka'atuha indas sahur. Sing nyelametno aku ning kersane pangeran, aku selalu di sujud-sujud sing wong liya ora roh hubunganku ambek pangeran. Mergo nek depan umum ngaji terus butuh penampilan. Iso bayangno, misalnya MC ne ayu terus kowe maca elek kan ya iso bayang. Enggak menarik. Misale diundang ning Batam kok pidato ora rong jam kan yo isin. Bangune agak kok 5 menit. Padahal misalnya 5 menit kemudian kul la ilaha illallah wis tak kholal. Janala lha opo nganti rong jam malah papo. Utekem lho. Tapi kan nek opo rong jam mergo isin kan? Sang akeh kok mok. Mok sedih mok 5 menit to. Berarti yang membentuk kue pidato rong jam iku mergo nganggep paham napa mergo kompensasi? Lah nek sekedar alat swarga kul la ilaha illallah dak kholal. Tara ya mang, lha lho ono barang. Wong cukup la ilaha. Dadi ikhlas kudu mbok jaga. Wong ikhlas kok gampang, kok nang ndel ikhlas kok gampang. Tak warai ya carane ikhlas. Elmune sing kuat. Duwe wae pangeran, ilmu wae pangeran. Ora ikhlas ora melok duwe, no. Ora melok duwe. Lambe wae pangeran. Lambe ya, lambe. Mulane obral ora sabar apa ngono. Wah. Ya berat nak ngono berat nak terus ngono. Nah Imam Syafi'i ngendikane kula sing apal makalah-makalah ikhlas. Wong iku kudu seneng pangeran. Terus ngendikane beliau tak apal menya. Wayakunu baina wa baina ka khob'ah iku ibadah sing simpenan, sing wong liya iku gak khob'ah. Ya misale kowe melepuk, misale Syafi'i melewete sama ni duwe akeh. Jebule nggo nutupi nak kabeh tu ora oleh kena kiri. Iku khobah, sawangane mlete jupule motivasine iku. Khobah. Kaya muni mlete, ben wong sing utangi yakin iso nyaur. Mergo nek meneng kan wah iki meh. Dadi iku khobah, ibadah sing di luar dugaan. Kemana riyen wonten sahabat, mlete nepo. Nak mlaku misyata mutabakhtirin, mlaku sombong ora kok. Sampai Kanjeng Nabi janggal. Lho cek kuwi ning mlebu ning daftar swarga, padahal mlakune mlete nerawan kuwi. Mutabakhtir sombong. Lha cek ora bisa mlaku mu mlete ngono kok. Dicatet ahli. Kulo saking banggane Nabi nderekno jenengan. Mulane aku mlete ora ono bejo koyo aku. Wong kok iso nderekno jenengan. Terus nglawan wong kafir. Jadi pun benro kabin, aku lalu bangga dengan saking bangga aku harus mengendalikan diri aku lalu nak melaku luka ya gitu. Ya aja tiru tapi cuma cerita itu kan ya khobah, jadi sawangannya melete cukup saking bangga nih kayak gue lagi untuk duit 1 juta zaman ke kiri nih terus duit 1 juta melaku kan rubah kayak anyaran ke payu pidato anyaran ke payu pidato terus untuk duit makumu kan beda. Iya pun kurang niat sombong lah gimana sur. Lu nari sih saya kan keseringan tuh gimana sur. Syukurnya kurang. Sen pertama. Wah. Diring-diring. Ya. Tekos kipas-kipas terus GR ilmu nih bapak manfaat. Wah, marem lah sobat.
kaya iku lho Ki Mansur, maklar pertama payu ning pasar. Ngono ku suksesno dagang lu semeneng. Kemarin wis moko pertama. Utawa dukun pertama gotrine payu, sing pertama. Pokoke bangsa pertama wis top. Telur. Wingu. Eh duwe duwe iki pasan jare apa iki? Ora diterusno pas dadi apa MC pertama kok? Penyiar. Penyiar. Semeneng. Lah iku gayane mutabakhtir tapi sing apa rido. Rido banget. Lu saking banggane Nabi. Balai sahabat, sahabat itu ya rodok kacau kadang. Nabi itu ngendikan pas khutbah, khutbah nom. Ya, mimbar Nabi kan gak kau mimbar saya itu wapi api kan ya mimbar tapi orang sempurna ya. Dice, Nabi kok ikhlas, orang buta panggung sih. Nabi buta ngendikan ya bok. Abu Hurairah golek nenggon paling dhuwur itu ana watu, Sakharat ning ning di Arafah. Niku lho watu paling dhuwur. Ora ana ning riwayat Nabi takok panggung bareng. Bareng Nabi wis ning watu paling dhuwur, takok Istan Sitin Nas. Ya wong-wong kon meneng aku tak ngendikan. Ya ngono tok Abu Hurairah terus. An situ wasma'u wis pokoke melantes digo khotbah iki ku critane asal usule iku ngoten. An situ wasma'u. Nabi ngendikan. Nabi pertama ngendikan niku nek itu harang arek sonira. La alila alqakum ba'da hadhihi. Dajung menawa aku ora ketemu kowe meneh. Terus cerita aku Nabi digerakkan anti riba wa awalu riban atau uhu ribal abbas. Saiki sing tak terus ngendikan wa inna dami ngene sing paling tak ngene jamu Iyas bin Rabi'ah ngene wis pokoke. Aku apal lagi tenan wis. Lewat ulama tenan iki ra mubal lagi ulama tenan ngerti lah. Ya ngono ora terus. Tak kok bangku gue pas tau lah, kon sistemnya dijajal. MC ini masuk tau lah, orang bangun dia udah orang, dice, nampak. Nah Nabi ngelam pangeran, pas ninggal ni kan Nabi akhirnya nama Dina no uang keluarga, akhwalun Nabi gue gak no mimbar no. Nabi ngelam pangeran, lo napal teke hadis. Wa ya tamayyalu Rasulullah yaminan wa shimalan. Nabi sangat seneng ngelam pangeran gue. Gue mau cara Jawa ekspresif cara Jawa, cara teater napa? Ekspresif. Nabi ya tamayyalu Rasulullah anin jamini wa an simali. Bos, Nabi ngendikan niku sok ben nak ning akhirat jung. Pangeran niku duka. Anal jabar, enal jabarun, anal mutakabbir, enal mutakabbirun. Terus wayab bidu Rasulullah ya dahu wayab sutuha. Ibnu Umar kan gak ngerti, mulai dong mundur. Sahabat ada tarar, sahabat itu yang menusuk. Oh, Nabi fisiknya kan gede ya terus ganteng tapi rokok gede kue perlu ngomong apa? Ya gede ganteng gede gagah. Terus dari Ibnu Umar nenggu isar produk mulai asli sih. Hatta inilah akul kula apal tak hadis lah akul nggak gue lam tauhid. Hatta inilah akul asa kitun huwa bi Rasulillah. Wah rubah nak jantung ini berdua. Orang kaya kue ngelam pangeran dengan alhamdulillah. Kok saya gitu, bukan anak khutbah sing rono bayaran. Lu orang yang sama mas, bareng diundang. Sengtok yuk, betul. Khutbah ini sing rantu. Alhamdulillah dana bawon, ala dia dana. Bareng pidato sengtok. Wah, suaranya yuk kok wapi terus koyok. Iya, gula makanan benar. Kaga. Dadi nabi iku nek sing ngelem pangeran, mulane ana wong kok getem ngelem pangeran ra iso iku berarti ora sunah rasul. Rumah rasul iku nabi wa ya tamayyalu Rasulullah an yamini wa an simali. Hatta innila aqul asaqitun huwa bi Rasulullah. Mengko dene adalah faraitul mimbar yataharraku min asfalih. Dadi obahe mimbar iku wis ora ndhuwur tok, Mas. Iki pangkale wis rubah. Wis aku apal tak atus. Atta nazartu ilal mimbar yataharraku min asfali. Makin rupanya sahabat ya, kok kue-kue mudur. Terus sahabatnya mudur, wah baru kayak kerubuan. Mudur. Kayak apa Nabi senengnya pangeran sahabat. Nak diceritani pangeran, Nabi gue ngakak. Guyu sing ngampe hatta badat nawajidu Nabi guyu dohika hatta badat nawajidu. Itu orang Yahudi
abrun akhbar ngelempeng ya. Padahal ya Yahudi Nabi semua nggak pegang lebih tunggu lebih Nabi. Kau neng bab-bab tertentu agama musotikal lima benayat. Yo ono sing wajib buat ingkari pas yo harifunal kalima amawadi. Tapi ono hal-hal sing kau ikut tasdek. Mereka sama, mereka apa? Sama. Itu disebut kabeh agama musotikal lima benayat. Mulane ora iso kebiahuyah. Kabeh Yahudi salah. Lang kok nak pas sing orisinil. Saya mung Yahudi ya kulun inna Musa Nabi wah terus kabeh muni salah. Kabeh. Iya tara. Wong Yahudi muni nak Taurat kita buah. Kau muni kan rais. Tapi yo aja langsung cek kosong. Piye-piye ana sing muharraf napa? Dong ya. Jadi masalah-masalah sing memang butuh detail napa? Lah anak kowe ora ora detail ijazah Kanjeng Nabi, yo kowe muni apa? La tu sadiquhum wa la tu kadzibu. Misale kowe iki to hae iki bener ta ora? Yo la tu sadiquhum. Iku mubaligh apa mergae kan yo ora ora. Kemuni mubaleng kok nang ana hitung-hitungane. Mosok pidato kok syarate rong titik iku mosok ana dakwah syarate. Niku ning Batam hanya berapa? Dua wah, cek kurang. Iku utek mubaleng tau utek pedagang. Gak jawab, ngono iku utek mubaleng tau utek pedagang. Apa? Ora ora ya. Lah mubaleng kan ora, iso mubaleng anilah maksud. Ya, wah, balas pokoknya. Antok lu, rokok pena. Ya, ingin-ingin kalau suan pokoknya ngaji, sing ikhlas ya. Ben wong wiling-wilingan nah pengiran nomor setunggal. Sebenarnya niat ngaji, kalau yang namun niat mulang, wis. Pena lah. Soal rezeki, wis pengiran rozak. Cek gue kira-kira ya untuk rezeki. Lalu, pokoknya untuk rezeki ngetahin adul agama, gue lah. Ngomong sing adul agama, dua wakil, ya kandang. Terus pengiran rozak, fikul ikhal, wong. Lalu apa kok via syuri maklumat itu? Noto iman. Kawani, wakum-wakum ini rawani. Yuna duna hum alam nakum makum. Yuna duna podo bengo isopo munafikun hum yang ngapik mau sing yas anuruhum alam nakum makum. Aku rak bareng kue ala toa. Fakolu bala. Walakin nakum tatini sirokabe fatantum iku ngerusak sirokabe anfusakum. Ini fak lan ifak. Patantum tum niki ngerusak sing fitnah sing rusak. Wa tarabastum lan kowe nyimpen sira kabeh bil mukminin adawa ira. Kowe ngenteni sira kabeh bil mukminin adawa ira boro-boro musibah. Mulane wong ora ana wong arang pinter diantarane kaya Imam Ghazali. Imam Ghazali ku nak ngilangi hasud maksud cerita. Kowe nak arep-arep nikmate dulurem ilang, iku mentale wong munafik. Munafik ku selalu berharap nabi dan orang-orang baik untuk musibah. Lah nak kowe arep-arep kancamu untuk musibah aku mental apa munafik. Kok munafik ku hasil wa tarabbas tu napa? Temreke ditafsiri bil mukminin adawair. Kowe de kanca sugih arep-arep bangkrut. De kanca mubalig arep-arep ora payu ne. Dimareni. Kasute dimareni adole agama ya. Dimareni. Akhire padha ora payu. Ya jelas ya wa tarabastum bil mukminin. Kados sih lho Mas ning ayat apa intamsaskum hasanatun tasukhum. Wa itu sikum sayiatu yafrahu biha. Khase wong munafik ku nak wong mukmin tok kesenengan tasukhum. Itu berita duka. Nak wong mukmin tok susah. Senang berita gembira. Dal, jane ngene nggo cale Mas jujur ya. Kowe krungu nak muni untuk bojo ayu tok ate. Seneng ikhlas ora? Ikhlas. Ala. Siye. Kasut yo. Kasut apa peduli mukminah? Gak lho, iku kasut apa peduli mukminah sing dadi korbane? Gak jawab lho. Mas saiki sing wedok. Dadi ora kasut. Kok iso? Kowe gak jawab, soal krungu kabar. Ono cah wayu, prawan, anak wong sugih. Afido untuk kepen untuk baro kae. Terus kowe ro. Kowe seneng ta? Gak. Gawok. Apa piye penjelasannya?
Sembombo. Terus-terus aja terang. Tapi nak hasut sih pengiran nak lumbi yo. Nawa tapi. Pokoknya juga man buat arokas itu nama. Ayat bil mukmini nana po ada wahir. Orang munafik tu selalu ingin wong Islam itu punya masalah besar. Terus wartab tu nang mamang sirokabe syakak tu mesti mamang sirokabe fitinil Islam dalam agama Islam. Dan ini termasuk satu-satunya dalil yang nunjukno Allah itu duka tenan ana amradul qalb nama amradul penyakit hati. Ini kan tidak ada tindakan fisik jawareh, tidak ada tindakan fisik atau jawareh. Nyatane yang disebut orang munafik itu dosa hati no. Aku roh tekem ora kepengin wong mukmin entuk musibah. Aku ya roh kowe iku atine nang ati ra tau bener Nabi Muhammad. Wartabtum nama ku nunjukno nak wong muakhadun ning penyakit ati. Buktine dosane munafik disebut apa dosa ati. Tarobus ya dosa ati, irtabtum nggih. Lah jelas lisan ra masalah men iza ja akal munafiqun qalu. Kan jelas muni nasyatu innaka. Tapi di dosa ati war. Ana jogeman di dosa ati. Lah carane di dosa ati wis ngene nggih gampang Mas. Kados misale tiyang ngapal Quran wis deres. Dadi kalbu ka mamluun bil Quran dosane ning ndi? Kape turus terus aku lu sufa menenang sih gua ke sufa bora boys boys tapi ya pengiran oleh ngitung di saat ini biar nggak nane mau kayak Quran serapa amlah sampai turun itu baru kalau di biatin paling kan akhir artinya sidik sudah baru kalau di gusti seberkal jeneng anakku lois musibah toh gitu ya kan pengiran seneng tetap nyifati pengiran kan enggak sing lakot kana lakum fi rasulillah uswatun sing uswatun hasanah kanji nabi ya kula terima mubah golek-golek kan gue kan pengiran seneng gue ngelam kanji nabi terus nyifati awamun aku lom balik gusti gue golek-golek sing uswatun hasanah aku rak kekasih jenengan oh, seneng pengiran tetap seneng mas dibang ketap ketip korang mulut-mulut dibang ketap ketip dong ya wartab tum lan mamang sira kabeh sakak tum fidinil terus wakara tan bujuk ke misra kabeh apa aman itu pira-pira khayal ayat atmau dikisi pira-pira toma jadi uang kakean toma arep-arepu ya munape atta jasi kata kawa amru wahu keputusannya Allah misalnya al-mautu kematian wakara lan bujuk ke misra kabeh billahi kelan Allah apa al-horur setan sing tukang bujuk isyaitan kaya mamang ling dina layuk khudu bilyai wa ta'la tuk khudu ya bilya berarti layuk khudu bita latuk khudu mingkum bufidyatun tebusan wala minal lagi neka nah iki kowe wes waya mebun rokok raiso buat tebus rokok yang rokok waya makwakum te panggunaan sirakabe anari kun rokok iya te naurau iku maulakum iku bendoro sirakabe ngon ngungsimu kun rokok maknanya awla tegesi luwe berhak iku ngulan sirakabe emangnya rai-rai kaya kowe ku pantesnya neng rokok kelayakan tempat kamu iku neraka wah ya nyoro wa bisal masir lan iku elek banget wa al masiru gun bali yaute anar yaute anar ya terus wae ada di Jawa niku makna niku napa wa yut karu maksud subak tu tada oh barismen da saya tu apa ta wis nek geso maknane wa bisal lan elek banget wa al masir yaute neraka ada sekian makna dalam masalah nikmat bisa tapi sanut sing umum ae napa ana sing napa umum alam yakni ana to ora wayahe yakin tegese ora wayahe hana yakin terus karena jazm yakin napa yakin alam yakni ana to ora wis wayahe yakin tegese wayahe lil ladina amanu apa antakhsha qulubuhum yen to khusyuk apa qulubuhum nazalat umurana bayat fi sa'ni sahabat ing dalam sahabat lama aksaru kemasane ngekangkane sahabat al misaha ing guyon terus didawi alam yakni lil ladina amanu antakhsha qulubuhum lidikra yen to khusyuk apa qulubuhum lidikrilah karena ilang iku ora balik-balik matur. Dhisik iku sahabat saking senenge pangeran guyon ditegur. Saiki kok ana masalah sing berbeda. Wong nak ora guyon iku malah dosane nentang kodok. Padahal melane nggone sarah-sarah diterangno nak guyon nglalekno nasib sing durang. Iku ibadah. Paham ya? Timbang ke meneng ora khusuk mergo wedi nasib wedi ya wedi apa ya? Selo ambe apa ya? Sampai surah ya aku nanggung aku yang muli bama yulikuna iladar aku dirusak surah apa? Selah diuripi? Yang nguripi apa? Wah apa? Pula nanti ketemu Kiai Rondo Dugo ini kisah nyata walah gus kok gak ada isu ninja meneh tapi apa sih isu ninja dari suke
Putri ini laris ya maksudnya. Ya Allah, nyongkoku itu musibah loh di seisu ini. Jumlah ada yang seneng apa? Maksud berkah. Kata tak buat guru deh. Tak buat guru deh, kata aktor. Ada yang tahu aktor Mas Ibu? Oke. Ya, sebebar aku kamu. Aku kerungu itu semar rotin. Wong itu kok. Aduh, aduh. Ya seneng nabi ku ya fikulihin apa? Aja benda apa? Seneng nabi ini kok ngenteni. Susah. Alamnya nih dadi kabeh ku ana perlawanan ning gone setan ya, perlawanan dengan apa? Setan. Nak panjen guyon dadi ana kowe lali nasib pemimpin gak gugat pangeran ya guyon ae. Dadi ya ana kasratu dhaqi tumitul qalban apa? Kakean guyu mateni ati ya ana ham iku termasuk mimma yusta'adzu bi. Nabi nak ngendikan a'udzu bika minal hammi wal husn. Jadi aku menunjukkan itu masih imbang. Nabi yo anti susah sampai muni apa? Musta'ad minhu. Wa'udzubika minal hammi wal hazan. Ada terusannya nih. Wa'udzubika minal hammi wal hazan. Kalau Rijal itu kucing ya? Mana nih kucing? Jadi orang lanang sing makhur apa? Cara ya Umar apa? Kucing. Lan jadi orang lanang sing posisi tertekan. Apa? Kucing. Apa kucing apa ya? Anak-anak naik. Jadi minal hammi wal hazan wal husni wa min ghalabati dan wa qahrir rizal. Wis kabeh ngene kowe wis kabeh. Ham wis kucing. Wis. Ghalabati dan. Ghalabati dan. Ghalabati dilinde. Linde ku kecepet. Makhluk, makhluk iku wis kecepet tenan, terlewati. Coba utang kowe ngedok apa dene? Apa utang? Tak karo kowe ya, karo kowe. Teng mapan. Tak kowe ya kowe jujur. Apa dia lah? Curi lah, sampai tak kulit curi, curi. Curi abad dia, abad dia. Abad? Apa? Abad dia, dia jawab lah. Eh? Ika judul. Abad dia, abad dia, abad dia. Mata rok tu fitnatan adar dirijal Indonesia. Tapi utang ya mustahat minhu. Lu sampai Nabi ditakoi oleh sahabat. Ma aksaro mata sta'idhu minal makhrum. Kenapa engkau begitu sering istiadah songkok utang? Kode ekstrim ya? Nah pangkat malah ini kira ngarah ya. Kan gak rai presiden ya, rai bupati katanya rapati gabusi ya. Untuk serepetan udah seneng ya. Ya untuk caleg-caleg salam tempel rong atos, long atos ya. Terus masuk ya. Nah rai-rai ini nak calon bupati piro? 500 juta wis masuk ya? Wis, wis kangen. Iya, sampe. Kon donga muslah wis. Kayak kalau lawak lere kok suara podo. Aduh, aduh. Ronggo Warseto. Harta tahta. Es pangeran gak ini ngono. Di nalinna subuh syawat minan nisa wal fanina wal konati. Es dek mati itu tombo itu. Ya ya cocok di tombo. Tombo. Ya ya. Ya dilakukan di berde. Sanggur gue agar sembujung ngebat. Sembujung gue semut. Aduh, aduh. Mulanya apal Quran, ben seneng urip seneng. Ya mau nape turu Mas Astagfirullah. Dadi nek misale artine Gusti bolak-balik si barokah jenengan kula mboten Gusti. Enggak ya sakat kanal aku bi Rasulillah. Dadi kan ape jatung, dadi sing usaha hasanah iku Kanjeng Nabi. Aku kok mbok elok. Elok. Aku ya sing ngene iki ngono. Sanes kula.
dadi sing kedah ikhlas sing Kanjeng Nabi, mergi maksum kudu bener terus. Lah nek mubalig ya angsal boten ikhlas. Kita bikin garmo. Suatu lehal. Apa dia lepas dijawab lah? Apa dia? Kita awak yang macam apa dia? Kok makan saya bodoh? Kok gue kalah duit? Saya tahu. Misalnya masa, gak sih kita contoh dengan ini jawab jujur. Kita lagi senang ngomong itu ke sam-sam seminggu je urim. Enak debt collector rong dino. Apa dia lagi tu? Okay. Ya. Kue ketemu orang itu asing buat senengnya paling deg-deg tau kan? Tapi nak ketemu dia boleh ke apet dia contohnya, nak contohnya guna kena utang gak ada di sambut ya Allah Semua tagihan pertama. Ini tagihan satu tempo ya.